Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Man udina lahu fit ta'bir fuhimmat fi masami'il khalqi ibaratu wa julliyat ilaihim isyaratu. Man utawi sapa wae wong iku dina dan idini sapa lahuman bayane man minal arifin saking pira-pira wong kang ahli makrifat. Ma'rifat billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Diizini fit ta'bir ing dalem nerangaken, fit ta'bir ing dalem nerangaken, ing dalem menjelaskan anil haqaiqi saking pira-pira ilmu hakikat. Baya utawi al haqaiq iku ulumul wahbi pira-pira ilmu peparinge Allah. Wal fathi lan kabukae ati dene Allah. Sipate ilmu al-mahudatu kang den alap anillahi ta'ala saking Allah ta'ala. Bila wasitatin kelawan tanpa lantaran. Wa alamatu idzini utawi tanda-tandane izin lahu maring man. Fidzalika ing dalem mengkono-mengkono takbir. Iku tawi taisiru takbir gampangaken nerangaken gampangane mulang alahi ing atase man wasuhulatuhu lan gampange takbir
wada muhtiyajihi lan ora anane oleh mbutuhaken man fi ilqa'il ma'arifi ing dalem mulangaken asal maknane nibaaken pira-pira ilmu kemakrifatan ora butuhaken illa kulfatin maring kangelan balya citu balik nemu sapa man lisanahu ing lisane man nemu-nemu muntolikon ingkang lancar ingkang lancar asale kaucapaken biha kelawan ma'arif utawa haqa'ik waya citulan nemu sopaman indahu ing dalam sandingi man nemu ba'ithan ing perkara kang mendorong perkara kang mendorong ila takbir maring nerangaken anha saking haqa'ik ma'assalamati ing dalem sartane selamat min afatin nutki saking piro-piro ponco bayane pengucap saking piro-piro ponco bayane pengucap walamatu dalik utawi tetengeri mengkono-mengkono izni lahu binisbati kelawan dinisbat lisami'in maring wong kang padha ngrungu kabeh iku ma barang dakaro kang nutur sapa Musa nefu ing ma dikolihi kelawan dawe Musa nef fuhimat mongko bisa dipahami fi masami il halki ing dalem piro-piro pangrungune masyarakat opo ibaratuhu tembunge man falam yastakiru mongko nambutuhaken sapa halki ora mbutuhaken ila muawadatin maring bulan baleni watikrorin lan tegese bulan baleni wajaknul asma utawi ndadekaken pira-pira pengrungu didadekaken mahalan ing panggonan lil fahmi krono mahami iku mubalaghatun banget-bangetaken wa ila lamun ora mubalaghah pamahalluha maka utawi panggonane afham panggonane afham afham saka tembung faham dijamakno hakikatan ing dalem sejatine iku huwa utawi mahal iku alqalbu ati bejeliat lan den pertelaaken bidomil jim batas ditilam aidwirat tegese den lahiraken
ilahi maring khalqi apa isyaratuhu isyaroiman baya utawi isyaroh iku altofu luweh alus minal ibaroti tinimbang ibarat ibarat tembung penjelasan alati kang yastakmiluha kang gunaaken ha ing isyarat sapa lutorik wong ahli tarikah fil akhbari ing dalem pira-pira khabar mina ulumi saking pira-pira ilmu albatiniyati kang bangsa batin wal haqaiqi lan pira-pira hakikat al irfaniyati kang bangsa kemakrifatan ay fala yahtajuna tegese mongko ora mbutuhaken sapa khalku ora mbutuhaken ila itnabin maring dawa-dawaaken wala iksarin lan ora mbutuhaken maring ngakeh-ngakehaken bihilafi ghairil ma'duni lahu lawan bidani wong kang ora diizini sapa lahu man sapa lahu al alaikum man fidzalika inda mungkono atakbir bismillahirrahmanirrahim man udina lahu fitakbir tuhimmat fi masami il khalqi ibaratuh wajuliyat ilaihim isyaratuh siapa yang telah mendapat izin dari Allah untuk berkata-kata atau menerangkan, maka segala kata-katanya dapat dimengerti oleh pendengarnya. Dan semua isyarat petunjuknya dapat terang jelas bagi mereka. Dapat terang jelas bagi mereka. Artinya para bapak, tiang ahli ma'rifat ingkang sampun diizini Allah jelasaken ilmu hakikat niki nopo ingkang dipun jelasaken nopo sing diwulangaken niku saged diterima semua pendengar-pendengarnya, pendengar dari masyarakat niku saged diterima. Yeah. Isyarat-isyarate niku nampak jelas. Isyarate nampak jelas. Para bapak niki sangat-sangat membutuhkan penjelasan tentang istilah-istilah. Okay. Nomor siji istilah takbir dan
isyarat. Takbir isyarat. At-takbir niku keterangan utawa pawulang sing secara jelas diterangaken secara jelas niku jenenge takbir. Dene isyarat niku keterangan sing boten jelas ning dapat dipahami, saged dipahami. Isyarat niku keterangan sing boten ngangge itnab. Itnab niku panjang lebar, keterangan sing boten panjang lebar, sing boten kata, tapi bisa dipahami. Ku jenenge isyarat. Isyarat. Para bapak, pengalaman-pengalaman di dalam suhbah kekancan kalian guru mursyid beniku Romo Kiai Abdul Jalil. Romo Kiai Abdul Jalil itu penjengane nanti memberi penjelasan niku secara isyarat. Secara isyarat. Isyarat niki mboten panjang lebar, mboten tampak jelas, ning artinya bisa dipahami. Lah tiyang sing bisa memahami niki tergantung nggih sing ngrungokno. Nek sing ngrungokno niku atine bening, atine padhang, siap untuk menerima penjelasan dari isyarat niku, niku langsung, langsung pada waktu dipendawakan niku langsung bisa menerima, artinya bisa paham. Ning menawi atine niki mboten bersih, pahami niku terkadang mengke sabadane. Sabadane niku nembe paham. Nggih. Ning ge akhire nggih paham. Para bapak piye ya ngomongno barang ngoten. Satu contoh ngendikane Romo Kiai Abdul Jalil. Nggih contone nggih sing kula alami. Romo Kiai nate dawuh dhateng kula. Nalikane kula sedang sakit jien. Kula sakit nika insyaallah enten setunggal tahun. Kula mboten saged ngaji malam Selasa iki. Lajeng rodok waras kula suwan Romo Kiai. Romo Kiai niki memberikan isyarat datang kula. Isyarate ngeten. Pak Jamal dalem yai. Enten tiyang ngimpi. Ngimpi niki ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Rumangsane tiyang niki sowan dhateng daleme Rasulullah. Ning mboten salaman kalih Rasulullah. Wonten daleme Rasulullah kathah tamu. Terus yang ngimpin iki rumangsane diperintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suguh-suguh. Nggih. Suguh-suguh dateng para tamu. Nggih. Suguh-suguh dateng para tamu. Ajeng krono piyambake mboten ngerti takbir. Penjelasane artine impen niki terus keliling-keliling nyuwun penjelasan dateng wong-wong sing ahli-ahli ma'rifat. Terus yang iki Yai Jamal dalami dawuh Yai Jamal. Suwan dateng kiai-kiai sampai dumugi Romo Yai Dalhar. Wonten Watu Congol. Watu Congol. Yai Dalhar mboten jawab. Terus suwan-suwan sampai dumugi Romo Ki Hamid Pasuruan. Dengan ini mboten jawab. Akhirnya pun datang kulo ya zaman. Nah niki niku bau sing rodok dawa niku namung prolog. Namung pengantar mawon. Pengantar isarwe ning buri niki. Ya Hamid mboten jawab niku mboten berarti mboten saged yai. Saged. Dadi rumangsa mboten berhak. Dadi mboten kersa jawab. Yai Dalhar waktu congol niki mboten jawab, mboten berarti mboten saged Yai. Tapi merasa tidak berhak. Pur bapak wong dhuwur niku ngoten niku lho. Karena wong ndek-ndekan yang ditakoni dijawab, takoni dijawab ngene. Gagah. Nek wong dhuwur niku yo ngerti. Tapi mboten langsung jawab karena merasa tidak berhak. Nggih. Iki para bapak, terus yai ku dawuh, teng kula kula jawab Yai Jamal. Wong kula berhak ngoten. Iya to ulama kuwi ra warasatul anbiya. Dadi yo keluargane Kanjeng Nabi, ulama ku keluargane Kanjeng Nabi, wong warasatul anbiya. Nek jenenge keluarga mlebu metu omah mosok ya kudu salaman terus ra yo ra. Sampeyan Pak Jamal nek mlebu omah teng dalem napa nggih mesti salaman kali bapake lagi boten. Iki titik sing mrene. Lah piambe dikengken ngladeni suguh-suguh tamu. Mergo tiyang niku ditugasi. Ditugasi nyebar-nyebarno ilmu ning masyarakat. Ditugasi nyebar-nyebarno ilmu teng masyarakat. Para bapak sing didawuhake niki barang siri. Barang siri pengertian-pengertian yang diperoleh dari Allah.
pengertian yang diperoleh dari Allah ono barang sing rahasia di dalam hati, ono barang-barang sing arepe teko. Arepe teko niku mboten saged disumerepi sakniki nek mboten tiyang sing pikantuk langsung pengertian saking Allah. Barang sing arepe teko. Nah niki setu isarah waktu niku kula nggih mboten paham apa artine. Nek sing didhawuhna niku insyaallah kula paham. Tapi sing dimaksud wong iku sapa kula mboten ngerti. Nggih. Wong piyambake mboten rangaken niku kiai sinten. Nggih. Kula mboten ngerti sing dimaksud digengken nyebar-nyebar no ilmu ning masyarakat. Niki kula mboten ngerti, nggih. Iki soale kejadian niku sesuatu yang akan datang. Yang akan datang. Niki termasuk hakaiq, nggih. Jenenge ulumul wahbi. Ilmu yang mendapatkan langsung dari Allah. Berbapak ternyata sabadani kula saras saking sakit niki. Nah kok akhirnya kula niki ditugasi kata. Ditugasi ngaji hikam niku teng berbagai daerah. Waktu niku kok nggih mboten ngertos. Ngertos. Ngaji kula teng pondok akhiripun namung malam Selasa niki tok. Kula anggap ngaji teng pondok niku mun cukup. Akhiripun nuwun sewu para bapak teng Surabaya sampai dumugi wonten Nganjuk, wonten Kediri, wonten Tuban. Nggih. Ini ngaji hikam niku. Lha ya ini ku dawe ditugasi dikongkon nyebar-nyebar no ilmu ning daerah-daerah. Iki bapak-bapak jeneng isaroh. Lha nek takbir contone dos pundi ya Jamal, besok sama nek mun waras kudu ngaji ning kono-kono. Niki jenenge takbir. Paham, Pak? Nggih. Nek takbir niku cetha ngoten. Minjeng ya Jamal sama nek wis waras loro, besok ku ngaji ning kono-kono. Lah niki kula pahami kok niku arahe teng kula, mergi sing didhawuhi namung kula. Di samping niku Yai Jalil dawuh kula berhak, soalé kula santine Yai Jalil. Nggih. Muridé Yai Jalil. Mane Yai Jalil berhak memberikan isyarat niku. Kula kan sanes muridé Yai Dalhar. Yai Dalhar niki merasa tidak berhak. Ya Hamid, kula nggih sanes muridé Ya Hamid. Nggih. Mane Ya Hamid nggih merasa tidak berhak. Bareng takon teng kula, kula jawab Yai, soalé kula berhak. Lho niki, sebabé kula muridé Yai Dalhar. Ngoten niku, Pak. Halus niku jenenge isyarat. Lah nek tembung sing napa artine sing takbir, takbir niku cetha. Takbir niku cetha. Terus dene ya takbir. Iki enten contoh. Asyik tajud ini Ibn Athaillah Syakandari. Dengan ini pun matur datang Sayyid Abdul Abbas Al-Mursi. Waktu ini ku Asyik tajud ini Ibn Athaillah Syakandari
niki merasakan prihatin, merasakan susah. Matur kula menika kathah manggihi keprihatinan, kula kathah manggihi kesusahan. Tasih Abdul Abbas Al-Marsi niku dawuh ngeten. Dawuh. Dawuh jelas. Ahwalul abdi arba'atun la khomisalah. Ahwalul abdi arba'atun la khomisalah. Kondisine kawula iku ana papat. Tidak ada kelimanya. Yemu papat tok. Kondisine kawula nggih. Nggih kula pengen sami. Yen namung enten papat tok. Nomor siji an-ni'mah. Kenikmatan. Nomor loro wal baliyah. Ujian. Nomor telu wattu'ah. Ngabuti. Nomor papat wal maksiyah. Duroko. Ujelas. Keterangan Syekh Abdul Abbas Al-Mursi datang Syekh Tajuddin niku jelas. Keadaane kawula niku mung ana papat, tidak ada kelimanya. Siji nikmat. Nggih kula pengen kan nggih suatu saat diparing nikmat kali Allah. Insyaallah dalu niki kula pengen sami rami nikmat. Wadah. Kenikmatan sakit berangkat ngaji niki satu kenikmatan. Tapi niki termasuk sing gulungane to'ah. Kesehatan badan kula pengen rawuh niki nek mboten sehat, wah mboten sakit. Dalam keadaan sakit napa malih dalam keadaan stroke mboten sakit rawuh mriki iki diberi kenikmatan kesehatan, diberi kenikmatan enten sangune upamane mboten sangune bensin sampean sat apa iso budal mrene iki satu kenikmatan. Kalau bapak diberi kenikmatan macam-macam sanesipun. Nggih. Niki jenenge satu kenikmatan. Lah, menawi tiyang gadah kenikmatan mengke kudune dos pundi, mengke diterangaken teng mburi. Nggih, kondisi manusia yang kedua adalah balia. Ujian. Ujian niki para bapak macam-macam. Enten numpang ujiane kaya ujiane Nabi Adam. Niki didelok nafsune. Nggih tengene jadwal niku gambar niku enten enten senapine Nabi Adam. Enten sing ujiane kaya Nabi Ibrahim. Enten ujiane koyok Nabi Musa. Nggih. Lan liya-liyane. Enten wongku diuji, diuji kesulitan ekonomi. Enten niku diuji sering sakit. Enten tiyang niku diuji nggih
badane piyambake waras tapi bojone sing sakit-sakitan. Enten tengku diuji usahane jatuh. Enten tengan iki diuji omahe rubuh. Pun iki jeneng ujian kabeh. Ujian-ujian sing ning jerone nafsu ngrasa gak seneng iku jenenge baliyah. Nggih. Dene ujian jare nafsu seneng iku jenenge mihnah. Para bapak, jangan kok dompete kok kebok terus. Masa dompet kok kebek terus. Padahal dompet yang lemari itu jumlahnya nopi itu. Itu isinya kebek kabeh. Sudah titik ini teko mana? Sudah titik teko mana? Ini ku nafsu suweneng pak ini. Nafsu suweneng. Hati dari mesti. Hati ini ku sing didelok. Ini ku hakikat. Tapi ini ku nafsu suweneng nafsu. Para bapak ini ku jenengi nih mihnah. Mihnah. Dengan disubuh wanae nggih guanteng. Anak ganteng dicoba lho, Pak. Anak guanteng nggih. Anak ini ku manut. Teng wong tua niku manut. Nggih. Anak ini ku tampan. Niku nggih ujian niku. Ujian sing nyenengno. Kau ujian yai. Wong ku nek duweni anak guanteng, manut, taat wong tuwa. Kapan petuk wong ra gak iso ngempet. Lesanku mesti ngomong niku. Ya mboten. Nek lisanku terus ngomong anakku wanu-wanu-wanu, anakku wanu-wanu. Nggih mboten. Wong jenengan anake nanti lulus ujian ranking pertama ngono anger wong dikandani kok. Ya gak takon gak apa. Lu ngandak-ngandakno niku ada penyakit di dalamnya, riya. Mboten. Ku jenenge nggih. Seneng mahmadah jenenge hubbul hamdi seneng dipuji niku nggih ujian niku seneng dipuji dhewe anak dicolong kalian musuh niku nggih ujian malah nate telu-telune niku bareng wis bojone kiten melarat panahe diculik wong kafir pisan niku jenenge baliyah nggih jenenge baliyah wong nyusahno kabeh sing wetuk sakit-sakitan nggih ngosok sing wetuk jik enom sing lanang jik enom tapi sing wetuk sakit-sakitan dek lu bengi malam Jumat lu dek lama sawak kulorok ya untung sama gak gegeten disiram lengo bensin ini ku ya ujian yang gak sampean sakit-sakitan malam Jumat aku matene kafir sewe iku gak keleksanan nggih. Mesti ditolak mesti wedok pitu mas ngak loro ngene. Namun ini fikir. Fikir niku nggih baliyah wong kalih nafsu tenyeneng no. Tunggu ngene gak iso, tunggu ngene gak iso, sing wedok loro gak iso nukok nobat. Nggih. Niku nggih baliyah.
ditambah maneh baliyah anake jenenge Salim. Si umur 10 tahun diculik kali wong kafir. Pun telu niku gede-gede kabeh. Baliyah. Nah, Bapak bapak sing dicupu sampai telu ku sahabate Nabi jenenge Auf bin Malik Al-Asja'i. Sampai akhirnya niki ndadekno sabab musababe diturunkan ayat wa mayyat taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Banjur sing nomor 3 dawe si Abul Abbas Al-Mursi, iki kata-katane jelas kabeh. Itu jenenge takbir. Nggih, dateng Ibnu Athaillah Sakandari. Nomor 3 ne at-ta'ah. Atau aku ndindi perbuatan yang sesuai dengan perintah syarak. Iki jenenge to'ah. Semua perbuatan yang sesuai dengan perintah syarak. At-to'ah. To'ah niku nggih macam-macam. Ini termasuk kula pengen ngaos. Niki termasuk to'ah. Sholat jamaah to'ah. Membantu datang tiang sing butono dibantu to'ah. Nyantuni anak yatim, nyantuni fakir miskin to'ah. Berbuat baik sama tetangga to'ah. Mujalasatul ulama to'ah. Assalawatul khamsu ma'al imam to'at. Pun sedaya perbuatan-perbuatan yang sesuai dengan syarak niku to'at. Banjur ahwal utawa kondisi yang keempat adalah maksiat. Maksiat. Nah, maksiat niku semua perbuatan nggih sing menyalahi syarak. Semua perbuatan yang tidak sesuai dengan perintah syarak. Ini ku jenenge maksiat. Maksiat niki mungkin enten sing tergolong maksiat gede, enten maksiat cilik. Nah, para bapak, iki penjelasannya si Abul Abbas Al-Mursi. Jadi kondisi ini manusia yang terpapat. Terus dengan dawuh dirinci satu persatu. Fa ing kunta bin nikmah pamuktadul haqqi minka asyukru. Nah, ini jelas niki. Takbir ini ku jelas. Syekh Ibnu Athaillah Sakandari didawuhi nek kon pinuju ya mendapatkan kenikmatan maka tuntutan Allah kepadamu kamu harus bersyukur. Para bapak nek diucapno pancen gampang syukur kumpul nok yai pun alhamdulillah ping selawe. Lah syukur niki nggih telu-teluning atunggal. Nggih. Telu-teluning atunggal. Ana syukur sing dikerjani ambek lesan, enten syukur sing ditandangi ati, enten syukur sing ditandangi gauto. Nggih. Para bapak biasane kula jenengan nak namung lesan tok. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Nggih, lesan tok. Niku jenenge syukur sing ditandangi kalih lesan. Alhamdulillah. Lah syukur sing ditandangi ambek ati. Ati iki kudu ngrasa demen ambek sing paring nikmat.
ngrasa demen dateng mun'im. Mun'im, mun'im ku sing paring nikmat. Biasane kula panjenengan nek oleh nikmat ku sing disenengi kenikmatane mboten eling sing paring. Oleh hadiah duit 15 juta nggih. Dibuwe ber ning tangan dengan kipas. Senenge seneng mbek duwite. Ora seneng sing paring duwit. Alhamdulillah, Pak, kuat iki paringe sehat. Wah, kula damel ngaji ngriku kula sehat nggih. Alhamdulillah, kula nyepedah. Mojokerto Jombang pedah pancal. Kula sehat alhamdulillah. Suweneng ambe sehate. Tapi lali karo sing paring sehat. Alhamdulillah lisane. Wah, demen dek dalu niku lho. Kula sembahyang kok rasane kok nikmat sembahyang. Nggih. Nikmati sembahyang sampean yok nopo. Lah nggih niku lho, biasane mboten kaya dek dalu kula niki. Nggih. Wis awane silir-silir. Sembahyang hajat niku biasa namung 12 rakaat. 6 salaman dik dalu niku rumangsa kula sik kurang. Sampai kula tambahi 24 rakaat. Muhammad. Salat tobat ku biasane ku namung 4 rakaat 2 salaman. Dik dalu kula tambahi niku 8 rakaat nggih. 4 salaman. Sampai kau naik sujud, kau nangis-nangis. Bu, Pak, wong ibadah nuwek mat ni kau naik so nangis. Naik gak so nangis, meripati kau koyok kerikil pun. Orang gelem nangis, kau gak nikmat. Eh pas sujud rumongso duso. Tu waktu sujud maca Rabbi nggih ini dalam tu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta Rabbi ini dalam tu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta iku saking nikmati sampe dibaleni ping 7. Padahal mesti cukup ping 3, rasane kurang nek meming 3, ping 7. Isik ditambahi maneh Allahumma anta Rabbi. Allahumma anta Rabbi, Allahumma anta Rabbi wa anta hasbi. Tambahi maneh ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik ya. Pinuju nikmat. Nek pinuju kan nikmat wis ngoco kok wis dirungokne gak genah. Pinuju kan nikmat. Aku dem mampung nyapi ibadah kok iso nikmat. Ora bapak demen mampung nyapi ibadah kok ngrasa nikmat. Iki wis bener apa durung? Wah, rumangsaku kuwi sing paling hebat jebule durung bener. Dadi demen kali rasa nikmati ibadah, demen kali rasa nikmati ndonga dhateng Gusti Allah. Demen dhateng rasa nikmati istighfar maring Gusti Allah niku dereng pas. Sing pas terus undi ngrasa demen aku mambengi diparingi nikmat kali Gusti Allah di dalam ibadah. Hati demene teng Allah. Demene teng Allah. Para bapak, itenge mensyukur nikmat siji nganggo lisan alhamdulillah, loro
demeni ati maring mun'im, maring sing paring nikmat. Banjur sing nomor telu nggih, asyukru bil arkan. Nek nganggo lisan asyukru bil lisan, nganggo ati asyukru bil janan, lajeng asyukru bil arkan. Bil arkan niku nganggo perbuatane gauto. Lah mensyukuri dengan arkan niku dos pundi? Kenikmatan yang diberikan Allah digunakan untuk mencari ridho Allah. Nek kenikmatan niku berupa ilmu, lakonono lan kembangno. Iku kenikmatan. Kanggo golek ridane Allah nek duwene ilmu, aja mung dipapar tok ning ape lawang profesor, doktor. Uli. Mburi ana SH, ana sembarang dipampang ngono. Tapi mulang ora. Bantu masyarakat ora. Gelem-geleme mulang nek dibayar gede. Itu namanya tidak untuk mencari ridho Allah. Nek dipan kenikmatan ilmu, carane golek ridhane Allah siji dilakoni, nomor loro dikembangno. Diwulangno. Nek kapane dilakoni bae diwulangno, ini akan menjadi orang besar di sisi Allah. Sampaikannya Nabi bersabda, man alima wa amila wa allama fadzalika yud'a adiman fi malakuti samawat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bina lahusna bi khurmatihim ba'ami Nabi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'amana di barakatihim wa dinal khusna wa amitna fitariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.